apa? Lah iya, ora nganggo kelir kok petoprakan barang dideke sik kelire. Lah kowe mau ya nyiarno ki ya jurusan pertunjukan. Iya, Lah lho, pertunjukan ki ya ning kene anane pertunjukan ya toprak. Ning isi iki ana jurusan seni pertunjukan terus prodine iki karawitan ono pedalangan ngono kae. Karena Mbak Nawang kan lulusane karawitan. Iya. Jurusan peniti. Kok peniti iki lho. Mboten. Ya kancane Pak Hono nanti ya. Udah. Jengatri siang. iya Mas Yuda. Wah awak dhewe sajake ya seragam. Iya seragam rombongan Iya, opo piye ra seragam rombongan, iki. sih. Wong seragamku sing ya kitok maksudnya duwene iki. Duwene ya kitok. Ya ngono nek Cik Joko ki ya ora eneng sing ngopeni ya wajar. Kok nek wis di bojo ki ya kok akeh seragame. Cepakno sing ndi Mas? Oh iya. Lah karo kok randang bojo ki ngenteni apa to? Lah cek enom lagi 17 tahun nih. 17 kok. Lah plese ning ndi? Tenan mau lagi untuk KTP iki. Ditawak-tawaki warga candi mbok menawa sing ngersake mantu. Lah kok ditawakno aku ya gelem kok ditawakno. Gelem. Ya ora apa-apa. Mbak Nawang. Nggih Mas Yuda. Nggih, donga kagem penganten kekalih Mas Dani kalih Mbak Popi. Anje, kagem pinanganten mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah tuwin warahmah. Amin ya robbal alamin. Enggal dipun paringi golek kencana awujud putra putri soleh lan solehah nggih Mas Yuda. Leres sanget Mbak Nawang tujuan iki menika. Kakek ninen. Iya, betul. Bintang tamu wonten kalih Mbak Nawang kalian Mas Wahono. Iya. Iya wong iki pengendang bon-bonan kok. Mas. Kono kae lho. Iya, ya boson. Iya, sonmu kanggo ning dina. Sone nurut-nurut. Lah iya, kok akhirnya kono sonku kene sonku kabeh. Engko delonges ya blantik sinden barang. Kabeh yo mblendrong barang. Ngalu Mbah Pardi mengke Wahono mangjak mawon. Heeh, didapuk napa dadi ula apa dadi apa. Nggih, niki tasih nenggo. Kirap ngaten masuk busana nggih. Ya, tasih ganti baju. Nggih. Ngaturke napa nderekaken Mbak Nawang? Diaturi napa niki ingkang ngerancak napa alusan? Nderekke menika rombongan besan saking Njono Kota Garam. Oh, kota. Oh, berarti etanku. Cedak, lah mengerti bareng mau. Iya, kula niku Getas Rejo. Getas Rejo. Lah ya tok. Etane berarti. Iya, cedak. Ngerti mapak ning pinggir dalan mau. Iya, bareng bis ngono ya Mas, timbang aku kangelan le parkir iki lho. Lah iya. Nganturke napa monggo Mbak Nawang, sing rancak monggo, sing halus nggih monggo manut. Sih. Diaturi rancak mawon nggih. Monggo, karo ngetes jahe ponge ngoten nggih. Heeh, timbangane ongap pangop. Lah iya. Wong gathuke. Bayu. Nah, jaiponge iki yo kok dudo Joko. Jek dagangan kuwi masane. Nggih. Wonten kayak biasane wae ya, Mas. Napa, Mbak? Salam hangat. Salam hangat terus dibablaske apa ora? Blabaske sembarang kono. Iya. Salam hangat blabasnya tombo kangen ngoten nggih. Oke, nggih. Ben karo pemanasan ben anget. Lah ya ayu-ayu kok dikok ning kedokan apa apa ki? Melon apa ki? Lah iya to, Mas. Mas. Lah iya. Monggo kanca-kanca madya laras garepe Jaipong. Kendangnya ditesno, disetelino. Karo didoni sithik-sithik ngono. Dipedhaki. Ben teles. Wes jan wahono iki ning ndi ya roh tanggapan. Iya, jan rek yo ndek Sherlock-e bareng sing legumunku jane ki. sapa lho? Lah iya rek yo pas Google Map jane sing Sherlock kowe iki sapa to? Kok mesti anggere ono diesel muni kok teko diesel muni teko. Sone. Oh alah, lah kon nusul sapa neh bar iki? Nimbal ora nimbal ora. Oh ning katong. Iya. Nganu usane diputer sik, diuntir sik. Nah, nek nguntir ki ngene maju iki mlintiri ta aku to. Iki mlintiri. Oh, gawane banyu to pahano ki. Bener. Ya, Mas. Pepper. Iya. Mat ya laras. Diseteli sik Mas. Nah. Nggih alon-alon.
Wah, ono ki teko kurang esuk marai kok leh nyeteli kurang Lah gasik. iya, ora keramas sisan mau bocahe. Teko kene iki 4:30 ngono lho dadi ben risik ngono. Kok nganggo kendang gedhe ra apa-apa. Cokekan. Monggo, heeh, garape cokek. Cokek Madya ngono kae laras. lho. Lah ben kaya ning kidulan ngono kae ya, Kidulan Mas. yo kayak seragenan. Kayak seragam. Kok nek jaiponge sisa terus disusulke. Lah nek radol wae malah. Nggih. Gadekno.
Goyang Mbak Nawa. Sampun Mas Yuda matur sembah nuwun. Jan luar biasa. Pun nanten cecolong nggih? Sampun. Oke.